Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur panjenenganipun Bopo Kepala Sekolah ingkang kita hormati. Katur Bopo Soho Ibu Guru ingkang kula hormati. Wali murid kelas Kalimelas ingkang kula hormati. Lan sedaya rencang-rencang ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang minangka langkung rumiyin nyawasaken syukur kunjuk wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih ing wekdal menika kita sedaya kepareng mlebet pilih wonten pambek setunggal menapa. Para rawuh ingkang mulya, kepareng matur pilih kula wonten mriki minangkani pranoto adicara perpisahan kelas kalih welas SMA Negeri Kalih Ungaran. Pilihan tamat adicara inggih menika pembuka setunggal sambutan kepala sekolah kalih sambutan wali kelas kalih welas uga hiburan sekawan sambutan ketua OSIS gangsal penutup. Bapak saha ibu sadherekipun sedaya, monggo kita pembukaan kanthi wawasan basmalah. Mugi-mugi acara punika saged lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Acara salajengipun sambutan kepala sekolah SMA Negeri Kalih Ungaran. Wekdal saha panggenan dipun aturaken. Matur nuwun dumateng kepala sekolah ingkang sampun maringi sambutan. Salajengipun sambutan wali kelas kalih welas saha panggenan dipun aturaken. Matur nuwun dumateng wali kelas kalih welas ingkang sampun maringi sambutan. Acara salajengipun istirahat ingkang isi hiburan. Salajengipun sambutan ketua OSIS SMA Negeri Kalih Ungaran. Wekdal saha panggenan dipun aturaken. Matur nuwun kalian ketua OSIS ingkang maringi sambutan. Para rawuh sedaya ingkang kita hormati, adicara sampun paripurna. Monggo kita pungkasani kalian wawasan hamzalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.